طلع البدر علينا من زنيات الوداع

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillahilladzi subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin Salallahu wasalamuhu ala sayyidil mursalin khatamin nabiyyin Habibina wa wa qurrati a'yunina muhammadin Sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa ashabihi Wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin Ila yaumidin amma Baat. Uden sepuh, bini sepuh, sesepuh, haji sepuh Engkang tuhu binundi, tuhu kita bekteni para alim para kiai para putra kiai renana ten dalem nika kathah gusti ingkang sami rawuh di para putra kiai ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun namung boten ngirangi riayatul adab boten ngilangi ngreksa adab ngreksa tata krama estu para kiai para putra kiai ingkang tansah kita suwuni pitutur luhuripun kita suwuni doa ridanipun kita suwuni istilahipun ngelmu-ngelmu manfaatipun pangembating praja satrianing nagari khususipun Bapak Lurah Sinduarjo alasan sedaya pamongipun ingkang menika panci rawuh wonten ing papan menika ingkang estu dados panutan pandom pandumaning kawula dasih sumrambahipun bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirat ugi anak-anakku rombongan hadroh ingkang Astu kula titip doa mugi-mugi kita sedaya tansah kanugrahan sehat waras lahir batinipun. Selamat saking balak wabah musibah. Istiqomah ngibadahipun manfaat samudayanipun bejo selamat dunia dugi akhiratipun. Amin, Amin ya robbal alamin. Wontenipun pengetan lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu niku intine kita pisan kon kelingan Kanjeng Nabi ping pindhone kon ngengen-ngen manfaat karo tujuan Kanjeng Nabi dimiyoske utawa dilahirke ten ngalam donya niku kene napa. Nek nggon kelingan tanggal laire ngeten wis kabeh doa apal rolas Rabiul Awal. terkenal tahun gajah ngono kae mbiyen. Ki terkenale. Ning pelajaran SD niku. Sing paling baku niku tujuane Kanjeng Nabi dimiyoske utawa Kanjeng Nabi dilahirke teng alam donya. Tujuane iki nggo ngopo? Enten salah satu hadis Kanjeng Nabi memproklamerkan diri oleh diutus Allah tan ngalam dunya bungistu an uka tilakan nasa hatta ayyadu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa ayyukimu as-salata wa ayyuk tia zakata wa ayyasu ramadhana wa ayya huja. niku salah sato proklamere Kanjeng Nabi oleh beliau dilahirke ten ngalam donya. Hmm. Enten hadis liyo ugi paring pangandika, "Boistu li utamima maharimal akhlak." Boistu diutus sapa ingsun li utamima supaya nyempurnakake sapa ingsun maharimal akhlaki ing mulya mulyane akhlak. ada dua proklamasi sing di didatokke karo Kanjeng Nabi nek cara sak niki. Olahe Kanjeng Nabi diturunke ten ngalam donya, olahe Kanjeng Nabi dimiyoske ten ngalam donya. Sing nomor siji pokoke Bungistu an uqatil hatta ayyadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Bungistu diutus sapa ingsun. An uqatil yen kudu merangi sapa ingsun anasa ing manungsa. kata ayyadu ngantek podo gelem syahadat sapa para menungsa Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ngantek do gelem sing unini syahadat masyhur secara perseorangan nganggo lafadz asyhadu anggere saben-saben wong niku mengke wis manut kanjeng Nabi mengawali nderek kanjeng Nabi nganggo maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niki padha karo secara hakiki imane mulai terbentuk imane mulai terbentuk teniki niki memang urip niku asline pertama dan sing utama kondo ngrembakake iman lah mboten kok kandha ngene iki iman mboten namung kandha nglemokke iman kandha ngrembakake iman sing sakjane karo Allah taala wis disalahke ning jero jiwa Wong saben-saben menungsa lahir niku wis dikantheni iman karo Allah Subhanahu wa taala Kulo Mauludin yulado ala fitratil Islam Kulo Mauludin utawi saben-saben Ponang jabang bayi iku yuladu dilairake. Sapa saben-saben ponang jabang bayi ngala fitratil islami ing atase fitrah Islam. Artine iman, kit saben-saben wong niku lair niku wis nggawa iman, mung bare niku sakjane. Bare niku lek arep ngrembakake iman iki piye? Kaomko penekanan oleh kanjeng Nabi diturun ke lan ditugas ke tengalam dunia niku utama dan yang diutamakan adalah bangun iman makanya hati selia kanjeng Nabi ngendiko niki ne orang kleru ten kitab naswaiful ngibat bab sanai to bab sing bangsa loro ni ya. ten kitab naswaiful ngibat niko kanjeng Nabi ngendiko khoslatani la afdalu min huma. khoslatani utawi ana rong perkara iku la sa'i ora ana sewiji-wiji iku maujud afdalu kang luwih utama min dibanding rong perkara niki niki dadi kula sak ngaji rada jero niki pokoke ben arepa ibu-ibu do rada ngantuk-ngantuk kae ra urusan aku pokoke Ya jam semene kok ya nek wong wedok niku jak melek tekan jam semene kok sipate ibadah, sipate ngajing ngono tetap abot. Tenan tetap abot. Ning nek jak golek dhuwit ta Wah, mumpange ra elok-elok petik kacang ngono tekan subuh ra krasa. <laughs> nek petik kacang lho utawa tik lombok ngono wis Onten rong perkara bapak-bapak ibu-ibu sing mung Allah amaliyane ra sing iso ngungkuli utamane ra sing iso ngungkuli hebate lan apike nek dibanding rong perkara niki. Karena niki mung duwe Allah wis merupakan best of the beste amal, Terbaik dari yang paling baike ngamal utama saka sing paling utamane ngamal. Mung duwe Allah lho niki. Ora mungguh wong, nek munggu wong iki rasah dipertimbangkan wong-wong niku biji mengko ukurane judho apa ora judho. Mula nek urip kok ngrasake suarane wong wis ora ana peneri. Ora ana peneri karo ora ana tentrem. Kamangka dampak ra tentrem gara-gara ngrungokke suarane ni wong niku mengke minimal awake kuru biasane. Enak awake kuru. Ya ibu-ibu sing doko kurukurune ora kakean ngrungokke suarane wong. Tidur ora tau tentrem. Urip niku diabdikan nggo Allah sing digatekke adalah seruane Allah ora seruane wong utawa ora suarane wong. Lah dita rupane rong perkara sing paling utama mung ngguwe Allah taala sing nomor 1 al-imanu billah. Al-imanu yaiku iman billahi kelawan Allah. nek nah, cara nahwu shorof lafadz al imanu billah niki dadi badal iki dadi badal bakti minalkul saka kedudukan khoslatani sing tenriko kedudukane dadi mubtadah nek iki dadi badal bakti minalkul nek nah, sing do ngerti nahwu kok nek nah, sing ra ngerti wis meneng wae wong barang sing rada njlimet nahwu barang sing rada angel lek niki kula keki wedang. Iki e ten jero ra iji kula iki. Iki e ten jero wau iki ora wedang kula iki. Dadi madhang keseretan. Ye, kula e, tak ngombe. Bapak-bapak, ibu-ibu ngunjuk, Bu. Ben ra wedang ya ngombe. al imanu bilah, sing nomor siji iman marang Allah Subhanahu wa taala. Kamangka wis dimodali, winihe iman niku ketlae wis ana. Jenengan ping arek ngrembakake winih iman niku urip ngrembaka lemu nang jero jiwa. Kudu nek niku, sebab wong niku nek urip ra dewe iman nang donyane dhewe ora tau tentrem. karena akal dituntun logika, biasane wong niku nek ra ana iman, urip niku sak kabehane dituntun logika. Sing dipercaya akale, sing dipercaya ngene-ngene. Kamangka ngenen karo akal niku ra iso ngowahi apa sing diwenehke Allah ning kawula niku ra iso. Iku dadi jlur iki ngelmune. misalkan ora iman, ketaman nopo wae ning alam donya niki mengke mesti playune ngenngen -ngen. seko ketamane niku biasane playune ngenngen -ngen, biasane engko ngenngene piye ta piye nek ketemu perkara sing ora tak apik perkara niku sing disalahke biasane salah siji contoh, mbuh bapak-bapak mbuh ibu-ibu mlaku tenggir mergi sing ageng riku kesrempet wong contone kesrempet wong imane ora mlaku, wis sepontan jenengan mesti nyalahke sing rempet niku. Wis jelas nek sing bapak-bapak leh nyalahke wis ora kurang merga leh nyuwara entek ora ngamuk. Endi sing matane cenanangan? Mata kok cenanangan? Endi sing uteke ra mikir? ndiseng muni ngawur dan lain sebagainya. Kamu kok nek digagas nganggo logika juga, po yo mungkin ing atase wong sing karo jenengan ora kenal. Ora duwe motif, ora duwe tendensi, kok nyengaja nyrempet niku ra yo ra mungkin to nek dilogika. Ning jenengan ra gelem wong ora mlaku imane beda nek wonge niku imane urip. kesrempet bler nyaten iku ambruk jenengan ambruk rika lara jenengan lara rika wis nglenggono njaluk ngapuro, dihapun tentenan iki kula kesusu diampun tentenan niki wae wow, nek bengi kok kula blereng lampu sing sekoko di jarak jauh jadi ora ketok dihapun tentenan imane mlaku ming jawab boten napa-napa kabeh niku takdir Allah kabeh niku sing ngresake Gusti Allah iki iman mlaku Asih eh, banget ana ngaten iki. Tentrem kok ya wis mboten apa-apa. Wong niku iki kersane Allah. Minggo hukum manusia sing penting monggo dilakoke. Gandeng jenengan nabrak utawa nyrempet nggih duduhke ketokke le tanggung jawab. Motor kula rusak utawa kula rusak mang gandhani, awak kula lara nggih mang tambake. Sinosa kabeh wis dadi takdire Gusti Allah. Dadi penyelesayane ngaten tetep dame kok ya. Niki sing iman marang Allah mesti ngono kuwi. Iki anak-anak kula sing duadra sing doreng dibujon iki kok ndhiyang dilalaiyange itu digawa lanangan liya. Upamane kok yen duwe yang yange gawa lanangan liya, nek ra iman ketoke eh, ngalor ngidul nggo pedang, arep babat ndase sing gawa ketoke. nek wong Raiman, iman ketemu tetep tak bubat ben kok ketemu tetep tak platok ngawur iki wong ra iman eh beda nek sing iman marang Gusti Allah nek sing iman marang Allah yange digowo eh kadang sing jenenge juduh iki sing negdirke Allah ora kok dilopo suwe le yang jangan Ora kok lafate cinta apa sayange nek lafate kowe cinta banget sayang banget nek li jangjangan kowe ora mainan 5 tahun ngantek tekane pitung tahun. wirak ming bentuk lahiriah sinambunge kahanan ning kok nek nggon jodho niku tetep tak dire Gusti Allah kok wa min ayatihi an khalaqalaakum min anfusikum azwaaja ya Cintane lemu nisa hidup sematiyo malah keporo saking emosine janji-janji nek ra sidoro kowe aku terima nabrak trek eh monggo trek mandek. niku rak mung lafat saja tapi nek takdir Allah memang dudu jodho walah oleh Allah mutusi m hubungan kadang kala mung perkara sepele kadang kala Macane nek wong iman oh ya gandeng digawa wong liya berarti kae iki dudu jodoku. Iki isaroh saka Allah, berarti kae dudu jodohku. Ora usah nresu, ora usah mangkel kok ya. Isih ana wong liya sing dadi jodhone. Dadi sanu napa jenenge cah nom-nom niku pokoke santai mawon. Kelangan ditinggal karo jane culke isih ana wong ogah kok. Bisa <Sukana> ada orang juga, teman-teman, yang baru berusaha, belum sabar stadion, itu tidak ada lagi. Kalau calon judo-calon judo. Yes. Nah, Kadang-kadang kalau orang itu cepat berpikir, iman tidak berlaku, akhirnya loroh ati akhirnya berhenti, akhirnya hanya wong-wong sing yang wong niku hanya sekedar karo Allah diperanke saja lah, istilahnya karu Allah diperanke saja. Ibu-ibu, bapak-bapak ndulalae nandur Lombok. Nalika awal-awal urip nika ya lemu ya nyenengke. Mbahasane tekane arep woh no, malah godonge keriting. Nih godonge Lombok keriting. Ha iki engko terus nyalahke liya-liyane nek imane ora mlaku. Padang nek imane rada buntut malah nyalahke Allah. Wah, hagi arep apik malah udan. udan pisanan marai gawe keriting glu Iki wis cetha rawuh iki lho wis wangi mesthake cetha rawuh cetha panen Nek sing lanang raiman engko kanthenane tembung wis ranya nengke. ngunyuk tenan kok wis ngono kuwi biasa banget kowe Weh la wong sawah sih wong sawah itu du santri dadi kalimat e ora Kalimate ora ana astagfirullah kok wong sawah. Ning sawah anu Bantul lho, sawah Sleman lho. Ha nah, kula le krungu ya ning Bantul kana no, ora ning kene kok. Wes sapa-sapa salahke. Kuwi sing rada alus kadang liyane kuwi we katut. Nah tak terangke ndak njenengan malah nuduh kula darani trocoh ngomalan. Padahal kalau mingkulaan ning Bantul kana. I gara-gara raim maning nek wong sing iman marang Allah Subhanahu wa taala ya sudah. Sekarang terdiri Allah kudu ngono, kita manusianya ikhtiar usaha, tak lebih, tak lebih, tak rabok tak rabok, ketoke ana gejala leri tak semprot-semprot, maksimal usaha. Ning kok karo Allah diputusi koyong ini, ya wis ditampa wae. ana itungan modal, itungan materi kan rugi lah ya menungso kan nek nggon masyarakat dunya ora mesti untung ya sok rugi bareng kok ya. Wah ya terus-terusan untung. Wong bakul kae ya sok rugi, wong tani ya sok rugi, wong ternak ya sok rugi ora iso terus arep untung terus sakarepe Gusti Allah kok ya. I iman lho niki. Mula imane dilakoke aja ngantek ora supaya iso mlaku dilemokke sike. Tulung dilemokke sikih imane. Ling lemokke piye? Salah satunya ya niku wau. An ukotila anasa hata ayat 1. nabi didawikan merangi para menungsa ngantek menungsa do gelem Berarti modal awal nglemokke karo ngurip-urip iman niku do senengo maca syahadat. Aja lali niku kerep diwaca. modal dasar niku masalahe nggo pembuktian bahwa kita niku duwe iman dan iman kita hidup niku diwujudke kudu kerep maca syahadat esuk so sore esuk so sore esuk so sore ketoke sepele ning niku sakjane karo dunya sak isine luwih larang regane syahadat niku jenengan ning dunya sugih e kaya ngapa apa-apa duwe omak oh, gedhong-gedhong gedhe dhuwur omega gedhe dhuwur kados Pak Lurah gedhe dhuwur neng ijo mah ora piantun iki kendaraan ting brangkang ya ana no motor ya no mobil ting brangkang bojo nyonyes wae bojone nyonyas well, ya lemu ya putih ya dhuwur ora koyo ibu-ibu iki wis cendhek letek Ora <laughs> <Pera> jelas. <laughs> wah, wis opo-opona mas-masane, wah alah wis. Wis opo-opona duwite niku ngomah ya kebak, bang-bang ya duwe. Ning ora iman wong ini niku ora iman. Kadonyan sing kaya katen iku mengke tekan titi wancine dheweke kudu mati, set wis ora ana gunane. Ka mengko wong mesti mati. Paling le prajo le gaya le gagah ming sak suwene ni urip ning alam donya niki mingen. Karna opo-opo duwe, tapi nalika wong niku mati set ngono ya wis mingkur wong liya ming ngalah Allah eman-eman yo kuwi. Sing mati ora nggawa, omah ayu sing wagrong wagrong gedhe dhuwur ora katut. Nek katut dipendhem ya wegah le ga jogangan kekamban. mas-masan montor mobil yora ra katon dipendhem. Iki sing nyonyes we ora kok nek kon Katut ngancani dipendhem. Malah bojone iki ketoke eh, neng ngarep pusarane kae nangis niku mengetok-etok digaiki le nangis ra tenan sik kaiki. mulih rung tekan ngomah ngono wis sando-sandar neng WA grup aku rondo ngono kuwi ya to. Wis tawa-tawa nyebui kae. Etunyo mung kaya katen Lah wong sing iman nalika dunya mati set, maka sing punya peran penting nalika dhek ketemu malaikat mungkar nakir nalika dhek kudu e ku duwe urusan bar ning alam barzah niku ternyata yang punya peran penting adalah iman ini. Ati luweh larang mbangane donya sakisine lah nek donya iki regane mung sak suwene kita urip ngalam alam donya tapi nek iman regane ngantek kita ketemu ning akhirat sesuke. So, eh. Kulo ampuh imane tetepen. Kamangka donya iki okay, nek akeh ning donyane ora kok nggawe kepenak sing duwe ning tapi malah nggawe sayah sing duwe. Sayah sing duwe iki ngupakara donya iki sawah. Lan nika Bapak anu nika kula duwe sawah rong hektar. anduri lombok kabeh malah kesel ngono kok. Hmm gak garap sawah ora tau mulih. Mantek madang neng sawah wis. Aga kulo sing ra sawah madang ki neng restoran jikok aku. sawah madang neng restoran sing ndi sawah mah madang neng sawah. Kulo ki ra sawah salat neng masjid e. Nika le salat neng sawah. Kula dunya iki saya, saya okay. so, yeah, ngeselke tak omongi dunya niku. Penak kere mbangane sugih. Weh lah ya penting kalimat iki nggo gedhekke atine wong kere-kere kuwi Jim. Masak <laughs> ngene ra. Engko ndak rada kendho kok ya. Wong lingsakne ya nyatane penak kere tenan kok. Pertanggungjawabane abot sing sugih. Eh, Sugeni ku niku ndak zakat, sugih niku ndak haji nek terkait karo ibadah. Indah tak zakat, ndak haji, ketemu bodoh besar ndak tak kewan korban. Ketemu cah yatim gelem kutunya gelem kudu nyantuni barang ngono kuwi kere ra aman. Yes, ketemu korban yang ngenteni dulungi daging. Eh, wong do pasok zakat ngenteni dulungi le doi terzakan nek wong kere-kere niku. penak kere sesuk ning akhirat hisape los. Los dol ora ming main-main. Lah ngisap opo? Malaikat takon iki biye bondamu? Mbak ya ngetke kat ngono. Bondho opo wong cetha ning donya ora tau keki apa-apa kok bondho. Deloken dicek tulisane malaikat rakib, tulisane malaikat ngate takun kunde apa. undang mulai rokem ngati iki ndo apa wah nek ku niku jan maratha lithok uripe lumeni ngono kuwi uripe ming maratha ya wis lolos wis ana tenan ning swarga ae ngono wis nyepet nyepeti mate ya keleng bablas urip iki penake kaya katen niku mulo iman dibangun aja ngantek randi iman urip niku kok lembangun le bangun maca syahadat harapane paling tidak nanti arep mati niku tetap akhir ucapane iso la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wi, sing paling pokok niku. Lah sing nomor 2 napa wa naf'u bil muslimin. Amal sing paling utama mung Allah Subhanahu wa taala sing nomor 2 niku wa naf'u bil muslimin urip niku manfaatana ning wong muslim. nek cara wong Jawa ya pokae urip niku gunanana nggo wong liya. Aja ngantek ngrugekke wong liya. Ku paling penting ngeten Mula nek jerengan sinau kaya dene Umar bin Khattab sakniki neng barzae mekoleh panggonan sing raudhah min riadil jinan ning barzae mulya ditakoni karena diimpeke ketemu ditakoni jerengan kok mulia sahabat Umar bin Khattab. Sababmu sababe opo? Sebab musababe le mesake manuk emprit, manuk emprit niku dienggo dolanan cah cilik, digencang sikile daburke. Basaan wis tekan dhuwur digeret nggo benange medhun meneh, daburke digeret meneh. Lah sahabat Umar mesake. Akhire manuk emprit niku dituku rada larang terus diculke gara-gara mesake. Dadi manfaati ning manuk kowe karo Allah diwelasi. Imam Ghazali niku dimulyake ning alam barzah e sebabe mesake laler. Nalika arep nulis kitab, arep ngeclupke penane ning tinta, tintane lagi ngombe laler. Eh tintane agi ngombe laler rasiko. Penane rasiko celupke wis mesake ben ngombe sik, engko nek wis wareg ra yo mabur. Ambasan wareg, mabur lagi neruske Ngarang kitab. Imam Ghazali ini pula diulasi. Oh, Mi gunani neng makhluk-makhluk ya Allah. Ini paling penting penekanan urib. urip ini kong guna. Nangguh liya. Wajah ngantek ngerugek ke liya. Wajah ngantek ngerugek ke wang liya. Lalu gunani pilih. Ayo sesuai karo kahanani dewi-dewi. Sesuai karo kahanani dewi-dewi. karena memang ada hadis lain Rasul paring pangandika ahabbul ibadi ilallah angfanguhum linas, wa ahabbul akmali ilallah idkhalu surur ala kalbil mukmin paling disenengi ini kawulo marang Allah subhanahu wa ta'ala niku kawulo sung manfangati wong liya paling diseneng seneng ini ngamal mungguya Allah ta'ala niku iso ngelebok ke rasa bungah neng atini wong liyok ini digabung terus dipraktekke kanggo ngamal istimewa sekali dadi wong urip niku migunani ana wong liya tur gawe ya, seneng wong liya mengke le li praktek sswahe karo kahanane dhewe dewe le praktek nek sing dendi jabatan dari mulai Pak Lurah, Pak Dukuh, terus mengke Pak Babi, terus mengke Pak RT niku gawe ya gawe diri iso manfaati warga wargane Milo Pak Lurah wa njaluk donga pangestu dalam rangka ulang tahun Kelurahan Sinduarjo yang ke 75 niku pokoknya muga-muga sepindah warga masyarakat Kelurahan Sinduarjo mungkin dadi warga sing do diberkahi karo Allah Terus kehidupan hariane baik dari segi pandang ekonomi ora ming monoton tapi saya makmur saya makmur saya makmur ekonomine agamane dosaya maju pendidikane saya tertata ora kaya wingi-wingi masalahe perkara telu niku wingi yo hancur tenan ekonomi hancur agama hancur pendidikan kan cor iki krana sing dadi pengarep ora manfaati ning rakyat ning malah madoroti ning rakyat akeh jenengan jiming digegilo karo ketularan covid ketularan covid wakire gila karo masalah ketularan kuwi terus ora wani ngopo-ngopo ngantek salat ning masjid kuwi dirangrang kok gek kepiye salat ning dirang didirangrerang Lemu ini pencegahan ketularan. Awang shalat kita, Nabi, nek jamanah kudu sawu sufufakum fa'inata suyata sufufi mintamami sholah. Kue ngerapet nosofmu, ngerapet nolan lempeng nosofmu, maungkosak temennya lempeng, karo rapet esof, no niku setengah sangking, sampur nani, sholat lah, kok malah dirang-rang. Kan, Nabi, aku ngerapet ke, kok malah jeringan ngerang-rang. te om manut karo sing ngakon ngarang-arang. Gek sing ngakon ngerang-rerang kae ra salat. Ha kok diatur cara kasarane jenengan salat kok diatur karo wong ra salat manut iki rak dagelan to. Ora dagelan ning goblok jenengan iki. Nganggo dalil ndak ketularan iku ndak ketularan. Ketularan piye? Wong nyatane nek ning pasar ya ora tau dirang-rerang. Wong nyatane nek nang Indomaret ya ado dibebaske. sing paling nyebai ini leh muni pencegahan ketularan nek bar magrib sarpol pp terus engko karo satgas. Ketoke sing Pak Babin barang kuwi kok ketoke sing nderek. <laughs> Niku do nyisir dalan-dalan, warung-warung bakmi kon tutup jam 8e. Engko ndak ana penularan sing saya ngombrong-ombrong. Pareng bakmi kon tutup, pareng bakmi kon tutup. Ning ya ora padha ning kok lek akon iki, tutup engko ndak ana penularan sedina utawa sewengi bathimu pira. Nek bathimu 300 nyoh tutupo, tak kei 300 ngono ya ora ana kok nyatane. Ming elek-elekke tok makplendus. Ha kono ora kena Covid, bakul bakmi iki tak Covid. Ning dheke sak anake mudhar kok ya kae iki. iki trespi nek model kamu ngono kuwi jelas sing lucu nek ngen kulo niku Satpol PP wingi bengi ngisur ngelekke wong bakol bakmi Esok mau jagani karo dadi panitia vaksin massal vaksin ribuan wong do teko ra deleke jan ra deleke vaksinene ning wingi bakol bakmi delek iki ra ya Sing elekke ya kuwi, sing jaga vaksin kuwi. Lha ribuan kok ora delekke wingi bakul bakmi kok delekke. Aku mung sekedar menjalankan tugas. Wis titik. Dadi arep misuf, jane aku gine -gine ini ki nek ngene ki ki asline ki. Ning ora ya Allah, wong nyatane sakniki mangrasake ki lo. antarane kebijakan wingi karo sak niki ra ana kebijakan gene ya tetep biasa to niki. Apa sak niki mbasan kebijakannya rada longgar, warga masyarakat melakukan segala macam rada bebas, rada ngomblomblok penularane ra ya ora to padha wae to. Kamangka sak iki wis rada bebas lho niki, Ki lo mang delok. Ngendi-endi ora mung Sleman, Bantul yo ngaten Tidak ada yang bebas di sini, tidak ada yang kering-kering. Itu adalah ketularan yang sangat banyak, sangat banyak. Itu adalah yang sangat banyak, sangat banyak orang. Tapi sekarang masalah COVID-19 sudah hilang, yakin sekarang sudah hilang ini. Tidak meyakinkan bahwa sekarang COVID-19 sudah hilang. Ya, betul. Ini kucing-kucing di dunia kiamat sudah hilang. Tapi kahanane COVID-19 itu sudah mengajak orang-orang berbicara. Arep wae wingi ngene nganggo aturan sing keras, terus saiki aturan sing rada longgar, ya mengono kuwi kok Fitri. Ning ora lah kok nek jenengan di paham saiki wis hilang. Sopo sing nggawa? kok ilang ki sapa sing nggawa? Wong wingi ki upamane disikapi kaya sak niki ya mengene dikerasi sampai kapan? Ya mengene karena memang barange ngono kuwi. Iki kula ja iman di si masalah jenengan iki. Mulane dadi wong urip ki malah manfaatana neng wong liya, aja ngrugeke wong liya. Eh takmir-takmir tugase makmurke masjid. Gara-gara no Covid malah mitnah masjid. Takmir mbantu lho Ra Malah mitnah masjid ki lho dikunci ra oleh dienggo salat, terutama wong sing mampir-mampir ora mampir, oleh. Iki rak jenenge gebyah uyahe ngawur. Wong sing adoh mampir ora oleh. Lah wong arep salat kok ora oleh. Wong dikunci rapet kae weh. Lah bahaya tak mire iki. Nganggo dalil akal e muni engko ndak penyakit Covid kuwi ndak nulari warga. Jenengan radong penyakit niku sing duwe Allah, ketentuane sapa sing ketularan ya Gusti Allah ki radong kok ya. Wong oh nyatane akeh banget kok sing wedok kena bojone ngupakara ya mijeti, ya ndulang, bahkan wedang ki sak gelas wong loro wong digaweke sak gelas ngeten ki sing wedok kena covid ora antek, dientekke sing lanang kok maneman bacot legi. Nah, tak um kena covid ya ben pipite kena men bareng karo bojoke. Ngono dumbek gene ya sprene ora ketularan kok wong. Nantek wingi tahlilan kaleh kula jejer anu ya Kiai. Jebul kabeh iki takdir. Kula takoni maksude pipun. Ya bojo kula iki kena Covid parah tak upakara, anak kula do ngedoh moh nyerak, tak upakara. Lah sapa sing upakara wong bojo iki? Kula ya bismillah cancut tali wanda nek kena anyong, kena wong loro nek mati ayo, mati wong loro. Wah kure mijeti ya ngeroki ya gaweke wedang ya ndulang. Wedange dongke rantek kula umbe dadi ibarate sak gelas wong loro. Ngantek nika sekitar 16 dina mari bojoku niku. Kula, kula ra popo sprene kok. Kamoko ka jan kula sing upacara ya mijeti ya ngeroki. Kadang nek bengi kademen kula keloni. Kocak. Hmm, nek bengi kademen mesake. nang kula ora ketularan. omong Dan itu tidak seorang banyak sekali orang yang cerita seperti itu. Makane nek jeneng animan, ketularan, ketularan, jeneng tatep jenengan iman, ketularan apa ketularan itu tetep tek Allah ora iso jenengan tetek-teteki nganggo gaya logikane jenengan ra iso. Ah kok jenengan Covid cukup nganggo masker. We. No masker ming cangkem Ayo Covid mlebu lewat kuping. Ore koreko. Aku sok emosi jine ana tulisan neng pertelon kae. Masker harga mati. Tidak pakai masker bisa mati. Lha ngene ngono kuwi. Lah nganggo masker wae wong domodhar aku ya ngono. Lawur wae. mati apa ora mati ki ora kaitan karo masker sih. Mati apa mati ki kaitane karo takdir. Wong ki biyen ra ana virus yo do mati to? Nggih. Ora virus yo do mati to. Di mati ki kabeh wong ku mesti mati anggere kadung urip kuwi. Mangga anggere kadung urib, mesti mati. Nek kepen ra mati ra iso urip. Tekan ora are mikir dhewe. Jan Jeng jengkelke tenang. Eh nyatane wau wow, sak awan dilalae ngen kula wong loro mati ya beda petukuan ning padha le pongok satu dan pongok 2 sing pongok dua ngen kula niku mati bar salat dhuhur karena wis loro lara jantung wis suwe awake saya cilik saya cilik gampang menggeh-menggeh kae salat dhuhur muleh saka musala panas ngeten niku menggeh-menggeh terus sakon anake tulung tukokno Yusi Wantosen Itu kok ke yusi kaya, ntila laya letuku yusi sing dingin. Ya ngombe seker banget, baru mangap mangap melet-melet rampung kok mau. Rampung, ya tak pamit ke. Neng, kula li like, pamit ke, nek melet-melet. Nggak terani ala, iwan. Kula pamit ke, waw. Kalau yang ming tulung ini mangsa kesini, ngatanya sedani pun bakter sholat, jamangnya nengmu aku yang ngono. Ratulung mangsa kesini, ini kewau mati melet-melet, yora ngono, yora apek pamitnya kok ngono. Ngatanya mati, Mak. Seng si jiwet, dok. Seng kula pamitnya karena pokok dua warga kula, ini umurnya patang puluh pitu. Si enam ini, patang puluh pitu. Sa adik kula, dok. Ajing po gak satu wong wedok ana umur 48. Dadi unda-undi, ketoke malaikate mampir sih sanang ngene ngono kuwi. Sing loro-lorone niku ora kena Covid, sing loro-lorone mati niku ora kena Covid. Makane nek nggon masalah mati iki ora kudu kena Covid, kena Covid ya iso mati, ora Covid ya iso mati. kita mung diwajibke kon ngati-ati karo kon ikhtiar saja. sing nalika ikhtiar nalika ngati-ati iki tidak harus meninggalkan ibadah, ibadah terus ning disikapi kanthi ngati-ati. Lah kok wingi iki ngibadah leren. Kamangka le leren le karo tengah tahun, Untung isih do urip. Selama karo tengah tahun iki isih dikakei kesempatan urip, jal nek jenengan mati. Wis pas posisi leren mati. Lah ya repot kaya yang ten niku Kamoko ka sahabat Abu Bakar Siddiq paling pangandika lho ibu-ibu bapak-bapak. Man dakhala al-qabra bil azatin fakanama dakhala al-bahra bila safinatin. Sing sapa wonge mlebu kubur tanpa nggawa sangu, mengko kaya-kaya wong niku nyebrang segara tanpa nganggo perahu. Wis mang bayange nyebrang segara ra nganggo prau ya terus mati. Terus cilaka. Lah wong mlebu neng kubur ora duwe sangu ya mesti mingcilok. Biak-biakno ora usah neng kubur wae wis lah neng dina-dini iki nek nggo sangu ngono ya aman sih. Ya e lunga neng dina-dini iki nek nggo sangu niku aman guyang-guyu. Apa munane sangune akeh wong gleleng. Ya e lunga neng dina-dini sangune akeh ngono gleleng. Lunga sangkote mikir si, arep tetuku dadak takon regane kok biasane. Niki pinten, niki pinten kuwe ketok sangune titik. Angger tokan takon ngono kuwi. Sing rante sangu ya mencelelang-celeleng kok wong ilang kae kaya. ketok banget makane sesuk jenengan kubur kok ora nggo sangu cilok kok wis mesti. Gek sangune cetha ngamal wong ya motor, mobil teng brangkang ra ana sing katut, omah oh, gedhong maglong-maglong ora ana sing katut kok. sing gawa utawa sing katut gegawa ya ngamalene niku. Lah jenengan pengin duwe ngamal paling top, salah satu komitmen e niku dadi wong sing manfangati neng wong liya. Nek sing di jabatan ya manfaatono lewat jabatane niku. Pak lurah saha pamonge nalika ngesui warga, nalika ngecaki urusan-urusane warga, warga digawe seneng, sehingga jenengan manufaat. Sisi lain nalika warga digawe seneng, digawe gampang, neng jowo riko niku warga do ngalem jenengan. Kula kruwu Dewi masalahe. Angger muni lurae gampangan le nyikapi warga, urusan-urusan ki dipermudah, ngono kuwi ya do ngalem jiwa nek lurae pokoke nyenengke apa-apa ming digawe gampang ora angel. Ngono kuwi malah ana sing kandha kok nek jagung meneh tetep tak pilih, gawe ngono kuwi iki ya. Ada sing ngomong ngono kuwi tak bantul kana lho ningan. Pape kelurahan geng kula niki arep pilihan setahun yang akan datang pas Agustus sesuk le pilihan niki. I mulai do kasak kusuk golek bola. I jago-jago niku mulai do kasak kusuk golek bola. Kula ya seneng ngrungokke warga. Dilalae jago sing ana sing jago meneh niku sing nurak sak niki arep jago meneh. Niku ya ana sing ngomong wah nek kon milih sing nurake sak iki wis ora aku. Ana sing ngene iki Hai meng pelendas pelendus, lo mendingan lo Lo ngati hati kebangetan malah jadi ngengel ngel warga. Egi salah satu gambaran. Kenapa? Karena ngengel ngel warga niku ngeruga ke. Jenengan gawe gampang warga niku nguntung ke. Satu sisi niku marai disenangi warga masyarakat sudut pandang agama jenengan nyalingi ngamal sing paling disenangi Allah Subhanahu Wa Taala lewat jabatan niku. Mulane gawea seneng, terus diri saya juga harus manfaat pada orang lain. Ka nek kaya Pak Lurah Sinduarjo ngono wong pancen wis terkenal entengan dadi ra ora angel, dadi terkenal entengan nek ndi-ndi rawuh nek ndi-nene rawuh. Sakjane ya sayah niku ning ngelingi warga kok ya. Ngelingi warga niku didherekke karo pendhereke eh, ngono ya teko sayah. Ning beliau ya ngerti engko mesti dampetke Mbak Mi barang kuwi pendereke kuwi kaya. Lah pok ora ne pahit. Iki mesti dampetke. Welah kok ya Kanjeng Nabi ya ngendika paling disenengi ning amal niku mlebokke rasa bungah ning atine wong Salah satu jabaran mlebokke rasa bunga ning ati ngilangi rasa ngeleh saka wong sing do ngeleh-ngeleh utawa nggawe wareg saka wong sing do ngeleh-ngeleh. Ha iki mengke rak simpel. Le mrakteke sederhana saja kaya Pak Lurah didherekke karo pendhereke, pendhereke kira-kira ngeleh hampirke warung bakmi. Wis pendhereke seneng berarti mlebokke ati utang lebokke rasa seneng ning ati, pendereke ngeleh berarti ngilangi rasa ngeleh. Wah niku ngamal sing paling disenengi Allah. Aja kaya seneng srambi kae. Ha kae takon kancane ngeleh ora kowe? Oh aku kejure rong madang, C. Aku iki ketesuk tak omongi mengono kuwi kok ya nek kae iki. Dadi ming nyaiingi we, sapa-sapa iso. Lha salah sato jenengan niku ki nggawe seneng atine wong. Ibu-ibu, bapak-bapak, salah satu tingkah gawe seneng atine wong niku nalika ono wong omong, kanca rawung, mboh neng gerdung mboh neng teras, mboh neng kumpulan dasawisma, mboh neng kumpulan RT, mboh ku neng ndi neng ndi, niku nek ono wong omong ki ngrungokno. Aja diungkuli, aja dirembuki, utawa rembuka aja dicengka-cengkah rungokke men seneng. Lah wis seneng atine ki ngono ki dirungokke. Nggo njajal omongane piye. Nek kalimat-kalimat iki istilahnya sambat. Berarti butuh perhatian. Nek kalimat-kalimat iki kondoloro, berarti butuh nasihat carane nambani. Jenengan kudu dong. Iki ana tangga ngomong alah lek wis eh, patang dina niku awakku iki teng kaya ora duwe tenaga, kaya lungkrah kae, Jek. Iki ki jenengan wae seneng wong sing ngomong ngaten ku anu wae jajal jamoni jamu peres kae kae 8000 wis insyaallah rak engko iso bergenggeng nek wegah kuwi ya tukoke anu neng toko utawa to ning warung jamu air mancur apa jamu jago kae tukoke montalin eh kuwi rak kanggo pegelinu teng klenyer kae ya regane 8000 insyaallah rak engko Sehat atuh aja duja lho wong lara ki nek duja malah saya kacep. Lah nalika dheke sambat lorone jenengan sikapi jenengan tanggapi nganggo ngono ki seneng banget kok ya. Berarti iso nglebokke rasa so seneng ning atine wong liya. Jagongan ning teras, jagongan ning kredu. Kancane dulure ngomong "Wah aku ki patang dina wis teng klenyer. Kaya ora tenaga, kaya lumprah kae rasane jan" tobat iki. Lah kok njenengan malah omong aku ki wis seminggu tak omongi. Kaes to, nek kok ngene Ibu-ibu ya omong wingi kagi mongso-mongso gayeng. Ini. Oh alah le, iki dilalae seminggu weh mah sumbangan telu. Gek kamangka bapakne wis rong sasi rapayu payu glidik. Ngono malah le nyaiingi. Kowe yo ngerti dhewe bojoku tahu apa glide. Wah. Eso nyebuy wong kaya katen niku. Ira-ira diregani sambate malah ngungkuli-ngungkuli-ngungkuli niki etika srawung sing nek pinter jenengan iso dadi ngamal hebat ning nek ra pinter iki malah dadi sesuatu sing mandorot. Karena dalil hadise jelas dadi wong sing iso nglebokke rasa bungah ning atine wong liya. nang omah yo ibu-ibu, bapak-bapak. Misalkan jenengan ning omah iki yo manfaatana bungah wong omah. Nek bapak-bapak yo nek ning omah kae gawea bungah bojo wadone. Misalkan mulih glidik jam 4 sore kae mlebu ngomah kok ajang piring, gelas, sendhok teng kleder reget kabeh. sandangan teng klambruk ya neng joben ya neng kursi kamar mandi teng cetetek ngarepan jembrung godhong pelem godhong rambupan kena angin wis ngregeti ngarepan mlebu sing wedok mbangkong ngora kamo sing lanang mulai glithik iki sing lanang duwe dalil niki lanang duwe dalil aku kudu iso gawe manfagat untuk orang lain aku kudu iso nglebboke rasa bungah ne atine wong liya iki gandeng ne omah sing kudu tak gawe seneng bojoku sing diriku men manfaati ya gawe penak bojoku bojoku lagi turu aki lagi mulaiih gredek wis band piring gelas sendok tak sahane wong lanang sing hebat iki kamu kok ka langsung wedok mbangkong We karo ngecas kae sing lanang klothak-klothek ngesahi gelas, ngesahi piring, ngesahi sendhok nyambi numpangke caret jekleke kompor. <nohon> Istimewa wong lanang <cessa> kok. Eh sing wedok-wedok kae grenengan kae lanangan kok ngono kuwe. Anggen dhewe ana. Mulih glidhik masalahe posisine sing lanang iki mulih glidhik masalahe. Rampung isahi kok rung umep. pakaryan kotor teng plambruk niku dijukui cemplung ke ember digumrinso nek sing ora duwe mesin cuci nek sing di mesin cuci dijukui terus cemplungke mesin cuci cemplungi rinso karek menyet on off kae wedange umep ngiling teh loro sekalian nggo bojo wadone sing isih turu Dadi digugah Bu ngombe sikik wong wis sore, ngasar urung. Istimewa lagi lanangan kong, istimewa. Ini anu, <tik> <weeraiso> kok ngene istimewa. Nek yo ra ana kuwi Sing ngomong we ora kok iki. Ora kosok nglakoni ngene Ya wong cetok mulih glide kesan sih kok. Awro sing wedok turu ambok nek ra brontoyudo. <tik> wang glar-glernan oh wis wedokan ra cetho utek ra mikir wah wis ra karu-karuan niku ming tek ora duwe dalil hate ora duwi satu misi ibadah nalika urip ning alam dunya sehingga ngelola kahanan niku ra tek pinter ha nah, nek wong sing pinter ya tenan digugah bu wedange wis tak elingke tangi siki lha iki wis sore je ngasar terata wis muleh to Pak, diapuro tenan aku kebablasan turun, lho ora apa Anjak kanjak menungso iki ora sing sempurna jenek sayah gletak kuwi yo bablas turu biasa. Bisa jadi saiki awakmu iso go sesuk aku dadi rasah piye-piye wajar. Waduh gek rung godhok wetang wis tak ilingke wis godhok kan. Wis Malah wis asah-asah barang to Pak, wis beres wis asah dipikir. Pokoke beres. sing wedok batin sesuk aku arep turu meneh nek sore. <laughs> eh, sing lanang liver terusen ambyar sing lanang. Upamane ngono <laughs> kuwi ana. ling lakone ngono -lako -lako sadar dengan hadis. Ana tur ling lakone ngeten -lako -lako sadar dengan hadis. Wah, ya Allah, tetep ahli surga tenan uang lanang ka ngono kuwi. Karna manfaati sing wedok kok wis gaweke wetang wis isah-isah isih nggugah wae lingelingke le wangun ngasar rurung lha iki iki wis 07.30 jebu kok isih turu lingelingke le ngasar gek kanthi alon le nggugah alon ora kok tendang sikile Selamat. Utowo selamat utut ora. Ayo tendang tangi kere iwal nek kuwi wae. Wis ora <laughs> ngibatah riil, ngibatah nyata sing harian ora usah muluk-muluk nek jenengan pengin duwe derajat dhuwur ning ngarsane Allah iki ngono-ngono kuwi saja. Dalile ya sing kula wacak ku. Nek kurang mantep mang maca kitab Nasaihul ngibat. Wong niku kecatet ten Nasaihul ngibat kok kuwi. Eh, jajal bapak-bapak iki ngono kuwi. Ya wis pokoke gek tangi ngasar sik Bu, pokoke tunjuk men padhang, men nyawane genep. Wong ngagi tangi turu. diombe terus engkau ngasar. Sing lanang metu terus nyapu ngarepan, srek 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 wah tenan kae. sing wedok merebus mili ya Allah bujulanan lanangku jan apik tenan. Ya Allah bujulanan lanangku jan hebat tenan. Cocok nek ngeten niku cocok karo ngendikane Kanjeng Nabi. Sa api-api ewong wong lanang niku wong lanang sing bagi bojo wadone apik. Neng ngoko dulihan iki. Sak apik-apike wong lanang niku wong lanang sing mungguh bojo wadone apik. Angger bojo wadone ngalem nek bojo lanange apik, berarti wong lanang niku apik. Neng wong liya kono-kono do ngalem karo wong lanang niku. Wah, tenan, apik tenan nek gawe apik tenan gawe. Ngantek ana sing tekan karo sing wedok, Mbak, bojomu iki apik tenan. nak nang jaba ngene-ngene jebul sing wedok omong ah karang kowe ra awor <laughs> <laughs> jebul sing wedok mabengok ngono kuwi kowe awor rong dina ambyar lha <laughs> ki wong liya kono-kono-kono do ngarani apik ning wong bojone wadone ra ngarani apik berarti wong lanang kuwi ora apik makane digatekke pak niki nek njenengan pengin dadi wong apik Ling awali piye carane bojo wadon ngalem ape? Iku praktek e penak wedok iki kerap-kerep cekeli dhuwit ngono wis kok. Tenan kan cekeli dhuwit. Makane ben manfaat nggo sing wedok juga bapak-bapak. Niki mungkin selalu ndelok situasi kondisi. Mulih sekolungan kok sing wedok ulate peteng kok silip ketel kae. Wong nyepeti mata ireng tunteng kae. Iki ora usah ditakoni nek kuwi. sebagai pahlawane ulat peteng, iso ngudhari ulat peteng dadi ulat padhang. E makanya aja takoni nek takoni wong ulat peteng kok takoni. Huh, jawabane wis mesti tonji wae. Oh, tonji wong kene tau ketaman jek iki. Wisan tau ketaman ra iso lali nek nah, iki aku pokoke. suwe tenan wisan kejadian ini rai lali ya jam loro awan mulai mancing <coughs> mancing neng muara ora oleh ora wong ora, pas nyerang belanak neng ni muara nih eh, yang gulek belanaan yang serah oleh pesawat pesawatnya gosong tunteng kaya kan ngomah mah pasang ulat ibu nih Kula takoni ceritane, Ngopo e prengat prengut pasang ulat nyebaiki ngopo ya? Ra takoni ngeten niku. Ha kok jebul Malah le bengok wangun kae. Karang utek murah mikir. Ha wong ana sumbangan ora urung dinyangke jemin moncang mancing. Ha wes, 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 wes. Ha kula dadi wong lanang tipene moh nek kalah ro wong wedok. Kula iki ora model kaya iki do jireh nek wedokan. Ha kula wane tak getak genti. Mulane omong gek utekku tak mikir aku ya ngono ya kan. Jengkel. Aku ya omong ngono. <laughs> Lha kok malah bengok nggum romang kae tinggal lalian ira mingkem iki engko. Tak tinggal lalian wis wegah. Ning yo mikir tenan. Ha ya piye ora cecekel. malah Ana sumbangan loro resepot iki nek ngene iki wis rada dadi mikir ngendi golek nggo nyangke sumbangan loroku ya. Ora ana no, solusine karo selak ngasar. Akhire bareng ngasar netel ril pancing. Si manusena kae. Ukuran 2500. Sing tak nggo mancing blanak tak tetel sak senare kesuwen nek dadak ngudhari senar. Terke nggone kanca tulung glo gentenono si manuku aku. Hampir 400 wae wis lah rapopo, sak senare no, aku. Senare yo merek ukuran 23. Wong tak nggolek blanakan nggih dunya aku nek. Wis 300 wae, aku nduwe 300. Aku ya isih seneng rapopo, ayo, ngaten, aku yo ngene niku. Akhire Tengah 5 tak go muleh langsung tak keke ibune. Nyoh gilo nak nggo nyumbang ronggon aku. 300 tak keke kabeh. Kek Ngono ditampani neng ora omong apa-apa. nampani thok ora nyebahi wis. nampani 300 ora omong apa-apa. Ulate sing 10.000 lah kerea. <tik> Yo dijian tenan. Wis sabar ya. Wis sak karepmu ae terus tenguk ning ngarepan klekarane lincak kae. Teng ngarep panis lekaran yang lincahnya, kok ngarepe mahrep omong, wadahangnya tak iling kek alo, ngono wiyo sengak kere toh. Wadih jah nangil tena ku lumrah kalau ngata sedih namanya. lo rongewu setengah gula batu, Gak le masrah kealus gajah ini angkringan ini. Angkringan ini le masrah kealus, le tawa alus munjuk nopo. Eh engko nek wis dadi unjukan ngono kuwi sih tak ilengke. Eh siki pelajaran untuk saya, mulo jenengan njenengan mengke nek kepengin manfaati nek omah nalika ning jero salah satu kahanan sing dihadapkan adalah buju wadon ulat peteng, niku mengke aja ditakoni. nek sing paling bener pokoke cerai bathuke tempelki 300. Blek. Bu ampone ra mak plengeh nyepeti mataan. Wotenan kuwi tenan, wis tak praktekne nek. Rasane iki kerep kula topi. Duit sak niki ngomah kerep kula duit. Niki wong ngaji tak tinggali 200, tak tinggal ngaji sik hati Ate ati lho Pak, wong ijen, tenan kae jek. ha ah, merah. <tuk> tuku kalimat hati-hati lho pak kita orang lu arangnya setengah mati lho gak sendiri karena saya ingin manfaat neng ngomah pengen manfaat neng wong liyo ini ngomah angger muni jam 11 jam 10 kasih, jam 10 bengi ngarepan omah kulon itu mesti kiwa tengen tonggoy do melumpuk do remi do doan lah krep, duk. Mesthi ora mengker pendak bengi mesthi mlumpuk. Nang arepan omah rong kalangan rong kalangan wong 8 wong 8. Kadang nek kurang gawe malah kula. Ayo Pak genepi, siapa aku yo ngene. Mesthi ngono iki dia genepi aku kepeksa. Ana <laughs> nang arepane ora penak to. Tapi nek kula posisi nang omah wis nih kok, mesti tak godhok e wedan. Iya, tak gulik ke pacitan. Nek ngumah sama pacitan, tak tani pacitan. Jangan tak tani pacitan. Malah dempen lucu, nih, kok. Tonggal, nih, kok, nama wang iwah nyewu. lucu, sisa iki. Nyewu, woy, nyumbang, woy, lo nyobayi, tenang, kok. Namanya wang nyewu kok nyumbang? Kini orang, ini? Woy, kita ekonomi eh, kena pengaruh kini, kok. Ibu <laughs> banyu kan milindo, no? ing panyungan miling idul. Terus nyewu kok nyumbang iki mbiyen iki gak aku cilik ora ngono Lah ngerti tanggane nyewu ibune nyumbang. Esuke diteri sego jam tengah pitu. E, wae wong wis bar nyumbang. Wingine nyumbang esuk iki diteri Bar niku wis sante terus kula dolan yang pasar Imogiri golek gula batu karo bakmi pentil kek sambel. Ha eh, Baru Sarawang, baru orang tua-tua tradisional, nanti korang asyik. Wan nalika mulih beduk, si mbak ngomong gila, diteri ngene pak seh. Wilama iso is teri jembok? Kok isi diteri? Mau le iki khusus ngupak kiai. Lah kok tidak khusus? Semua yoming karo ngiling ke, ngantek lali ngkubing, ko kan ngera isi tahlil, sekalian karo kan nambahi pengajian raketan rong puluh menit. Malah lengkel-lengke ngono kuwi, aku yo baten ya lumrah. Ayo arep apa khusus kae le nambahi ya sejajar karo nyumbang iki minen aku. Wa akhirnya duwe rong besek. Hari itu kula duwe rong besek. Ora ana no sing mangan sapa wis memeng mangan. Ibune weke anak-anake mah simbok apa meneh. Ku mikir wah iki piye le ngguang rong beseke. Kelingan kok bunyi dododokan tak suguhne wong dododokan wong doremi tak suguh ha ning kan lauwe sak bakmi sak bergedel, sayur bregedel sak, jaya, sak ayam we ya mingkur menthok tok sak pupune nding kae hmm, sak eh sore wis mampu jelas bakmi cap jaya. terus jangan sing anu kui sore. Kamangka le nyuguh jam 10 bengi ngene iki. Akhire ra ming dhewe segotok. Wahege piye iki? Ha ngarep masjid tangga kampung niku nek bengi ado langkringan. Ha kula meluncur meniku Jangan jangane Bu. Jangan apa iki? Mbang Gedang e Pak namungan. Ya e, wis rapopo Mbang Nek arep kalih niki sambel teri ya wis 5000 5000 Mbang Gedang 5000 sambel teri 5000 di plastik. Ya. Gini apa pak, anggu madang cacah melek, anggu. Pula gua mulih nih Terus sego tak tau. Kayaknya tengah rolas bungi-bungi ato ini dua madang. Dua madang ternyata. Seguhannya isoke longoke walaupun orang tek, lucu nih mbang gedang ini gusis. Entek ting mbang gedang ini. Weh, lama mbang gedang entek aku yang ini. Wah, koyoi-wak koyori, pak, lemuning-lemuning ini kaya raya kan, enggak ya orang bayar lagi. do seneng niku lho. Niki pelajaran juga ibu-ibu, makane jenengan iki nek kepengin duwe amal sing paling bagus, terutama nggawea wareg wong liya. Engko nek ora nggawe wareg, nek pengin duwe amal sing paling bagus, nek duwe pangan kok mboten jenengan pangan iki kekno wong liya. Iki kula eling ketenan tulung kekno wong liya lah jenengan iki pangan ora doyan weh ngguahke wae, Wae tenane ibu-ibu iki kok kase kebak lho kuwi. Malah ketoke ana kok daging dhek boto besar kae sprene isih iki ana kok kuwi iki. Buang ten tenane jenengan iki. Ditakoni, lah nek ra doyan, ini lho kesalahan. Nek barang ki radoyan, iki kekno wong liya. nek jenengan doyan nggahno. Nganggo dalil, lah ngopo tok kok nggahke? Lah aku engko nek pengin mangan wong aku doyan. Ini radoyan kok enggak gini gue ngopo. Wong cedera radoyan jajal. Rak kita banget lu watai cedera tau gue. Asli ini mengkur gue tuan sak bosok yang nota. Cerdil rai lo lo doyan radoyan kiki wong liyo. Dan jenengan kudu sadar salah satu bisikan setan sing nyebai nali jenengan ke Arab wew. Misalkan kau yang bang gedang di gua lo. Kulo rasa neng bang gedang. Kulo rasa neng pare pait. Ning omah duwe mbang gedang, ning duwe pare pait. Are keke jenengan bisiki, sing bisiki setane. Wah iki iki mingkur mbang gedang jih. Wah iki iki ming Isin aku tuwas engko rada doyan. Nah iki setan sing bisik. Karena sing jenenge pangan iki bisa jadi jenengan radoyan wong liya jebul doyan. Jenengan ra seneng wong liya jebul seneng. Pare pait iki kula ra seneng, ning kula seneng banget pare pait nek nah, kula ra seneng kok ya uncetho pait urip kula wis tambah pahit gua aku wae ning dhek e seneng banget makane salah satu amal sing paling hebat niku adalah nggawe seneng wong liya nggawe wareg wong liya nah ini praktek mudah sekali nek di pangan iki aja owelan senengo weweh ning wong liya nyikapi wong iki pokoke lemah manah pasar. asor aja seneng ngungkuli I eh, bapak-bapak nek nang omah yo gawe seneng bojo wadon. Salah satu contone nek niki le praktek mbok ngawur kowe mesti bener. Bodhon bojo wadon ki kerep cekeli duit mesti seneng. Wong wadon Sleman, wadon Bantul ki kematanen duit kabeh tak omongi. Sebabe urip kanggo duit laku, ya ora ya to Bu. Wong tilik bayan wewe ora 100 to? Apa piro? Tilik bayi tangga kae lho. Tetep satus. Nanggan kula lumuh nek nah, kene. Wewe 50 kene malen. I tilek bayen 100, tilek wong lara ngamplopi. Napa-napa nganggo dhuwit. Lah nek ora nganggo dhuwit ra mlaku. Niki salah satune. Neng engko kudu ana imbal balik, kudu ana keseimbangan. Nek neng omah wong wedok-wedok iki ya manfaatana nggo bojo lanang. E wong wedok-wedok kuwi gunan ana nggo bojo lanang. Lah piye le ngunani? Sesuai karo kahanan saja. Kamu edok-edok saiki nek ro lanang ya dolalane nyanyah nyunyah je. Sing lanang mulih gledeg ra wedang posisine ngelak ming ngomong gawekno teh bu, ngono mbeng ora. Omak tratap terus sing lanang. Ha gene akon ngombe je ora. Nyatane dek mbeng tak gaweke kemplung-kemplung tekan sekesok. Wae malah plar-plar-plar. Mula bener saiki angger bar maghrib ki angkringan nggo sapa wong lanang-lanang setengah tua setengah tuwa lho. Jebul kasuse padha. Lho no kasuse padha neng ketemu bledek kesamber-samber kae lho. No, oh trimo nang angkringan wae neng angkringan tok malah bakule tawa alus kae njunjuk napa ngono jek. Neng bledek. Wis wong wedok itu perlu ada pemahaman. Aku kudu migunani nang bojo nek nang omah kae. Bojomu leh gledek tak gaweke wedang. Eh, bojo omong nang gawean kudanan ibu tulung kerok ana, wis siap. Wis kene tak keroki. Ngono iki tenan lek ngeroki ora duwe rasa piye-piye. Ha ibu-ibu nek kon ngeroki ya ora mutu je. Dhuite karo jorok-joroke nang geger kae lho. Ha ya emmu Wae karo gemremeng mula, tuwek iki ra minggatan ngono wae. Fatal. Anu jexe digemromangi lemu tuwek ra minggatan. Wah iki ketoke ora mari masuk angin ra mari mah komplikasi ketoke iki nggo nek ngono. dikeraki alon-alon wong pek-pekne ya bojo, lunga ngembut gawe ya golekke duit sing wedok mulak kudanan ya direksa men mari sekale masuk angin kene tak keroki mesake tekan ngomah kok jepaplang lingguh neng kursi kamar tamu kae wo cetha sayah kuwi lingguh jejeri kempole pijeti i wong wedok sing istimewa ya sing lanang-lanang grengengan ra ono wedokan nggo ngono kuwi jak wedokan iki le nyenengke nom-nom kae kok ya yang-yangan dirapeke barabi kaya nyenengke wis membahagiakan wah uh, kaya suwarga wae wis ning ku metu anake loro telu oh wah kabeh ha wis geseh kok betari durga gular-gular gular-gular ora metu wae ha iki kudu dilerem gular-glere niku dilerem disumpeli nganggo dhuwit ya ampok nek ra mak klakep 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 Are mangap peset satus wingkem. Langsung klakep ngono Akon barang iki wong lanang kudu dong gawekna kopi bu gilana diceket. Wah, <tuh> ampun nek Siap, langsung ana kuwi Eh, sakhire kokean kopi. Wong seket, to. Nah, sing lanang ngakon mingakon tok, karang sing wedok ya ming mangap-mangap kopa-kopi ngono <tuh> Ini manfaating ning wong liyai ngono kuwi gawe seneng wong liya iki kuwi. Kadang nek jenengan duwi pangan gawe awerek wong liya. Karena amal sing paling hebat malah kaya katen niku ora kok le wirit, ora kok le melek tekan subuh, ora kok le poso sunat ratau medhot. Nek nah, niku rak kanggo pribadi ora kanggo wong liya. Makane penekananane niku manfaatke wong liya. Iman fangatku wong liya ora kok kanggo pribadi tho nek wirit tekan subuh niku rak kanggo pribadi wong liya ora melu undhuh jenengan poso sunat ra tau iku ya nggur pribadi wong liya ora melu undhuh penake sing paling jos niku manfaati ning wong liya maka ada satu rombongan bantul niku jenenge warga bantul praja tamansari salah satu komitmen mereka itu adalah tetulung terhadap siapa saja WB Pro nek ning Facebook nika jenenge WB Pro. Warga Bantul Praja Taman Sari nek ning Bantul nika. Ning komitmenne tetulung marang sapa wae ngono. Niki wis dadi komitmen ngantek demben ning Jombor nika ana mobil macet, kanca-kanca ngantek niku weruh, ayo sedo minggir mandek nyurung mobil niku. Kuingin yang kasihan, ini kalau montor dituntun tak konen, kenapa jenik-jenik ini? bensin pun mandek riki kalau golek ini. Ya e, itu kakek bensin. Ini yakan ngejali ya kan? E, rasangu pulau hewa. E, ini loh, salah satu... jenenge anjuran-anjuran ibadah sing sengka kanjeng nabi sing ternyata iso diuduh karo wong Liyon iku ternyata lebih baik daripada ibadah pribadi sing wong Liu ora melu ngundho maka nane nopon ikijenengene miose kanjeng nabi niku Mari kita semangati kita sadar kembali nek kanjeng nabi niku asline nuntun kita jadi panutan kita makan dereo neng kanjeng, nabi insyaallah njenengan slamet donya slamet akhirat bejo donya bejo akhirat niki kula nginten lah sak jam punjule ora krasa weh ndak kewengen kok ya mulo sing wedok wis ora krungu ketoke melek ora krungu jek ngaji iki doen wong merem do ngantuk kae mulo atur kula niki monggo sareng-sareng sampurnakake ngangge penyuwunan doa wonten ngarsa dalem Allah taala nyuwun ziyadah amin penjenengan sedaya sarang-sarangnya nyuwun termasuk amanate Pak Lurah nyuwun dungo supados warga Sinduarjo saya makmur subur loh jinawi baldatun tayibatun, warobbun ghafur bi barokati sirri walafil fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladh dholliin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdai wa wa umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajihika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamingil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamingil hajat wa tutahhiruna biha min jamingil sayiat Watarfa'una biha indaka a'la Min jamingil khairati fil hayati Wa ba'dal Wali warhamhum kamarabbuna Suihara wali jamingil muslimina Wal muslimat wal mu'minina Wal mu'minat al ahya'i minhum Inna nas'aluka al-afwa wal-afiyata Inna min sakhotika kawanar inna nas alukal huda wa tuqo wal afa fa wal inna nas aluka, al wa aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan nginda mautina wa maghfiratan ba'da mautina Allahumma hawin alaina fi syakaratil maut wa najatan minan nar wal afa indal khisab wangsurna ya Allah wangsurna ya Allah wangsurna ya Allah istiqomatan litalaabila ilmi nafiah wangsurna istiqomatan ibadati kabi ikhlasin niyah ya Allah ya rahman ya rahim ya mujibata da dawati ya rahman rahimin paringana kita sedaya ya Allah ketetepan iman Islam ilad daril akhirah paringana kita sedaya ya Allah nugroho istiqomah salat lan ngajeniipun paringana kita ya Allah sehat waras lahir batinipun Selamet sangking balak wabah musibah saya jembar kathah barokah rejekinipun Ayam tentrem gesang lan keluarga danipun saleh salihah anak-anak lan putu-putunipun husnul khotimah pungkasanipun khususipun warga masyarakat kelurahan Sinduarjo ya Allah Sangking pak lurah pamong sahawarga warganipun muki panjenengan berkai sehat waras lahir batini Tansah panjenengan paringi keselamatan lahir batini pun sangking reridu nopoke ya Allah saya majeng warganipun saya majeng ekonominipun saya semangat ngibadahipun ugi saya pinter pendidikanipun sehingga dados warga kelurahan ingkang panjenengan rahmati berkahi warga penjenengan, warga kelurahan ingkang Loh Jinawi ya Allah ingkang sane panipun baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur robbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanaku nanna minal khasirin rabbana ang anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana ang anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam Alhamdulillah ya alamin amin ya rabbil alamin kudain sepuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirat rahimakumullah mekatan kata hatur yang kirang leres kirangnya kecak ke penggali nyun samudro pangapun iring akhir atur hadan Allah wa iya mustaqim Alhamdulillah ya alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh